Asik. Kanggo ngormati para panitia, kanggo kanggo amin, kanggo nom. Asik. Ji, sing joget wong wadon-wadon kabeh pengingian. Ya karo. Iya iya iya. Asik. Akibat tingkah wong wadon, tapi kula wis ngalami waktu dilarati. Tingeling ampun larane setengah mati. Tingeling ampun sampai kapan ora lagi. Mama Dina, Mama Kila. Padahal kurang sepiran emanending keluarkan mencukupi segalanya sandang sanding lan sandung kang kang was singaraning Taiwan kang was singaraning Taiwan ya kang was kang was kang was kang was kang was kang kuamin kesuwun ya mama siapa kan mau kah mama gila kiki mama gila mama gila mama gila si sebelah kene mau matun matun kabe. Asik, nok akila, nok akila, nok akila. Asik, mama kuomi, bundae Bima, bundae Bima, kesuwen bundae Bima. Mungkin kian kena hukum karma, si menimpa. Setiap wanita selalu pengen nyoba yen wis asil maksudnya nok ara tanggung jawab nok ara padahal kurang sepira emaneni keluarga tak cukupi segalanya sandang sanding lan sanding setengah mati tingeling ampun sampai kapan orang lagi nok ara siapa sih orang ketua akibat tingkah wadon tapi kula wis ngalami waktu dilelarati asik yang ya Bunda Bima, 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 terus Bunda Bima, asik Bunda Bima, Bunda Bima, Bunda Bima, kosi, duitnya pasti ngerasak, Bunda Bima, ingat, mimimimnya siapa sih, siapa, iya nokara, ian si Jine, si Ngayu, nok bulan, mungkin pian kena hukum karma, si menimpan ni diriku lah. Nok bulan, bari nok karang, asik. Sebab pengen isun rumah saya. Sering janji si orang nyata ning setiap wanoja selalu pengen nyoba yen wis asil maksude langkah tanggung jawab sapa sing pernah ketua
akibat tingkah wadon. Tapi kula wis ngalami waktu di lara rapi. Pingeling ampun larane setengah mati. Pingeling ampun sampai kapan orang sekira emane dikeluarga tak cukupi segalanya sandang sanding lan sandungnya. Hey, kang mas sing ananing Taiwan, angwas terus angwas sing ananing Taiwan, moga sing sehat sing waras sing kerja ini nok Aila. Nok Akila nok bulan nok paling maning lah bakal duitnya pegut paling maning nok ara terus nok ara nok bulan mungkin dia kena hukum karma sing menimpa ning diriku Mama Marisa. Iya Mama Marisa sebab pengen isu rumasa nok bulan sering janji sing ora nyata ning setiap pewanoja selalu pengen nyoba yen wis asil maksude langkah tanggung jawab. Sapa sing pernah ketemu akibat tingkah bodoh. Tapi kula wis ngalami waktu di lelara rapi. Pingeling ampun larane setengah sampai kapan orang lari. Padahal kurang sekira emane ning keluarga tak cukupi segalanya sandang sanding lan sadunya.